Panasnya ya dhuwur kaya ngene. Inse, menapa malah yang dalu? Bener apa? Iki Lintang kena lara malaria. Leres kados rumiyin nalika wonten payudan yen dalem lan para prajurit injih nampi musibah malaria kados mekaten menika Kanjeng. Mula Lintang kudu enggal golek ketombo. Saiki aku njaluk tulung Opsir. Nggih, golekno godhong kates. Godong kates, godong telo gantung. Iji, ya, iji. Aku melu. Wes, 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 menang kono wae. Aku wae. Coba wae rasane aku. Wae kono wae. Aku ki ngerti nek aku kurang repot. Iki lho sing jenenge kates. Iki lho. Wes, wes, wes. Wes, wes, wes. Tak pele sing nom-nom, sing nom-nom. Kowe aja meneh iki aja. Ya, aku aduh, apa to yo. Tak cekweni, cekweni aku. Wah, sakit mantu. Ayo cepet-cepet. Ya, ya. Mereka lorong marah aku. Renan Ningsih. Godong kate siki agi deplok. Juk diperes banyune diombeke karo Lintang. Inji. Ya? Inji kak mas. Muga godong kate siki iso dadi srana tamba. Supaya Lintang iso apik lan mari kaya wingi. Inji. Inji kak mas. Jiwa, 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 tetap lari.